Pengawalan RI 2 Ma'ruf Amin, Kiai Haji Ma'ruf Amin. Sudah steril. Jalan sudah steril, bersih. Pak Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin lewat di Pasirian Lumajang. Menepi semua ini. Gak gelem mandek yo. Gak gelem mandek. Mandek waya kenalan, aku wakil presiden ngene yo. Ini Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin. Oh, iku wonge ndek mburi. Wonge ndek mburi tiba-tiba. Keliru, wonge ndek mburi. Kelambian tanpa putih dan wonge dhewean ana kancane lungguhe. Guys, tak wis, biar.